Eh, bengi iki ketok sumringah. Dengaren sing arep dhewe gedhi. Niki Mr. Gino. Lah iya. Weh, kuwi petingan kuwi. Eskar sarjana kawitan. Kok ya elok men. Iya. Percaya aku. Pak Gino iki Mister. Iki kowe ngerti ngopo kok kayak ngarep dhewe? Sebabe ben ketok padang dadi nek ngantuk ketok dheke. Lah piye? Anu ngeng apa niteni ngeng? Ngeng apa tibane 6 kono 9 kok. Ya, yo termasuk apa dipunjuli? Lho punjuli untumu suwek kono. Lho larase ya dadi miring kowe iki kok. Apa ene 9 ya punjul nutuke kondi kok ya. Wis enek ae. Weh. Wah, alhamdulillah. Ngapa alhamdulillah? Sunatan uki. Lho. Lah pancene kesenian tontonan ki ya wajibe ditonton to. Lah iya. Seneng ngono melu seneng? Lah iya seneng. Oke. Iya ya. Awake dhewe kuwi patut bersyukur. Bengi iki sih nguri-nguri kabudayan tradisional. Ternyata ya penontonnya ya isih semangat. Lah iya. Guyub wakeh. Ki ya saka manca kono, ya enek sing saka kono ngono kuwi. Kono iki ngendi? Ya maksude iki saka Sragen ana, Karanganyar ana, saka Sukarjo ana, ki saka berbagai daerah. Piye wae iki? Ha iya. Ora kok saka Majasanga kota kuno ya enek. Saka Solo Baru ya enek. Terus saka Gandekan kono ya enek. Wah. Terus saka Pasar Legi ya enek. Wah, kok apa men? Hah? Kok dhisik kernet to? Kernet tuntumu ngono. Kok panggon. Lho gene aku super batik Solo kok. Kowe iki kok. Oh, mundak. Udah, lah sing ngangkut camene bane aku lho tak dukke ning manan kono. Kuwi iki. Lah kok apa kowe aku kernet pentit ki yo nggur ning dagelan kok iso mbok tekoki teko kernet barang. Lah sapa ngerti kok yo ngerti apa nggon-ngone kok yo. Lho, wong kuwi kudu luas wawasan. Oh iya. Dadi gen ora keblinger ora keblasuk, ora kaya kowe nyopir gawe dalan dhewe. Lho aku nyidat tok, nyidat untumu suwek kretek sakmene kok mbok liwati rada papat. Lho, tak liwati montore tak kerene aku mlaku. Ngene le nyok, piye? Sok-sok meneh yen gawa mobil. Hooh. Yen buka map. Nyapa nggo mobil buka map e? Maksude arah. Hooh. Arah menuju lokasi. Heeh. Ben tepat sasaran, ben tepat ning titik. Kuwi pengaturane kuwi digawe, dicermati. Ora nggur pengaturan nggo motor kok kowe nganggone mobil. Lah bareng etuk dalan sempit bingung ta? Lah aku ya ora bingung, kok motor tak tinggal aku mlaku. Ngono lho. Lah sing mbok gawa wonge? Heh, wonge. Iku tak jak mlaku. Lah mobile terus sing gawa sapa? Ha ya ben ning kono nginep. Sesuk dijikuk, pancene kowe iki supir ngeyel kowe iki ya. Kok iki kok lae tak tekok kowe kulino nyopir. Oh no. Sing mbok gawa mobil alus-alus. Yus alus kasar truk. Weh. Sembarang iso. Iso. Iso nyopir bis iso aku. Weh, elok men to kowe. Dengin gone tanggoku bis loro tak supiri. Wuh. Bis loro? Heeh. Kuwi bis terus dipasang kuwi. Aduh. Kuwi ngono jenenge bis plempeng to. Lah iya. Kan nyopir bis. Wah, bis digawe kalen kok sopir padha ae tanggaku. Wis saiki nyopir hooh. Nyopir apa? Angkong. Wah. Gowo pasir. Nyopir angkong. Mula tak tekoni sim ora duwe dheke. Wis. Iya, iya. Saiki yen kowe nyopir. Hooh. Lewat dalan. Iya to? Heeh. Kowe delalah luar kota liwate ning Bulak. Bulak. Lah delalah tengah dalan kuwi ana wit tasem piye sikapmu? Amangka dalan kuwi wis ngepres sak mobil. Menggo nengen lho. Lho, menggo nengen Bulak kok menggo nengen piye to kowe iki? Dalane wis gur lempeng ning tengah Bulak kok. Ayo, piye carane? Atret. Alah, alah latret yo ora teko nggon wong tujuane rono. Ya kaya aku montor dideleh mlaku. Lah ya montore ilang dimaling wong kok ora tanggung jawab kowe. Yo ora iso. Ayo iso.
ora iso. Lah upamane kowe sopir. Heeh. Nah, tengah bulak. Heeh. Enek wit asem. Enek wit asem. Lah kowe carane ngliwati piye? Ayo, enek wit asem. Ayo lurus bablas wae no. Gobong nabrak wit asem no. Oh, diceluk. Nggih. Matur sembah nuwun nggih, Bu. Wah, lancar rezeki, sehat selalu. Nggih. Aku dongakno. Eh? Aku dongakno. Aku ora butuh ngene. Ah, aku dongake aku dhewe iki. Piye kok dongake kowe? Kowe tak semih mau lho. Hah? Lah kok piye carane? Loh, aku ora wis ngomong to. Lah iya. Ya bablas to. Goblok lah, bawa tasem. Lah wong wit asem sak mene lho. Kok bingung kowe iki? Wit asem e sepira? Wong wit asem sak mene kok bingung nyapa? Ngono kuwi yen ngomong, heeh. Ngarepe wit asem iki diomongke dhisik semene. Lho. Lah ngapa tak omongke semono engko kowe bablas no. Ngawut ae kok. Wong kuwi tak gawe aku kok rumangsane. Wong pas kene ngekong balik mundur apa ngiwa apa nengen. Lah kuwi kok. Lah kuwi enek wit asem. Enek wit asem. Asem dhewe wit aseme gedhe. Heeh. Kowe mlaku ning tengah bulak. Heeh. Kuwi enek bocah cilik ning samping wit asem. Heeh. Kuwi piye carane ampre ora nabrak bocah cilik iki? Hindari bocah cilik. Ayo dilewati lho bocah cilik gur semene kok. Ya ora elek bocah cilik kok semene iki lho. Bocah wis rada gedhe. Kuwi ning jejere wit asem. Heeh. Piye carane? Ayo. Ya madhek kon minggir. Ora iso. Wong kowe kok padahan banter kok. Ayo. Lah kuwi yen kowe piye carane yen kowe sing nyopir? Ya tak tabrak. Loh, bocah kok. Eh? Bocah lho. Ayo ora apa-apa wong kudu dudu anakku kok. Lah anakmu. Kowe sing ngadek ana awak tenggel ngono sisan. Kowe tindak kejahatan. Lha kok apa enek wit asem kok ngerti semene. Ngono kuwi jenenge kowe wis modus tabrak mlayu. Heh? Tabrak mlayu. Tabrak lari. Loh, lari kesel aku mlayu ngono alon. Padha wae. Tabrak lari apa enek wit asem semene tak kira semgudi. Lah ngene ne, ning tengah dalan kuwi ora sah wit wis. Wis diganti wae. Heeh, umpama kowe mlaku. Mlaku. Kowe delalah numpak motor. Pak motor. Lah ning tengah dalan kuwi enek letong kebo, piye sikapmu? Eh? Ayo. Letong kebo. Heeh. Tengah minggir, minggir. Lho minggir ngapa? Balik, balik. Lho, arep jikuk piring. Lho, ngapa? Lah kok bali? Lho, ora enek letong kuwi lho. Lho. Lah iya saiki nek nemoni ning kono enek letong, piye sikapmu? Lah terus piye? Lho, enek letong tabrak. Lho, kok tabrak piye to? Menyok. Lho. Ya balik to. Lah iya yen balik kuwi arep jikuk piring. Wedi yen ora kumanan. Lho, kok ora wedi aku manan piye to? Lah kok balik ki ngopo? Lah nek letong kok. Lho, lah iya berarti arep jikuk piring kowe. Heeh. Ora ya. Kok enek letong kuwi lho. Lah kok balik? Oh, aku rencana jikuk piring kok terus tak jikuk tak dom karo kowe. Mah bingungke wae. Lho kok malah bingungke lah kowe iki sing. Aku iki lali kok. Lali. Iki ngopo ki? Kowe sajake kok kowe arep entuk rezeki kowe mesti. Loh, rezeki tas wae lho tak tampani. Ora rezeki iki rezeki kok liya ngono lho. Nek rezeki kuwi jane enek. Lah iya wis no. Ning aku wegah nglakoni wae. Wah goblok. Arep mbok lakoni apa piye? Ya wis sing anu kowe kok iso aku. Wah aku. Aku iki jane di kencani si sentune lho. Kang sentun ngopo? Arep dijak blojo kaya biasane ning Sarlegi. Lah iya malah penak to. Penak piye wong anggere tak kancani dheke gur metengkreng ning dhuwur mobil, aku sing usung-usung kacang ijo, sing usung beras ngono kuwi kok. Lah anane ngejak kowe kuwi ya kon usung-usung. Ya ning sak propirane dheke rak ya ngewangi. Nek rak ya dibayar to. Bayar cahewe medit eram kok. Lah terus, lah kowe iki wis kencanan to? Ya wis kencanane ngampring ngene lho, supaya ning goleki aku ora ketemu no lho piye. Eh? Goleki aku gen ora ketemu. Ben ora ketemu. Heeh, ben ora roh aku. Kowe minggat. Eh? Minggat. Lah aku lunga kok sing dagel sapa ngawur e? Oh iya, Ding. Iki kok anu, ngene. Ngopo? Ben digoleki ora ketemu. Heeh. Ben entuk rezeki, entuk duit. Heeh. Manut aku. Sip. Tenis sik. Iya. Iki tak igahke sik, engko ya ndak ilang kok. Oh, simpen. Ngenteni kancane. Iya ya wong sing kono ya urung lho. Masih. Cah iki katarak apa piye? Pilar samono gedene kok ditunjang kaya. Wis. Ora benah. Manut aku. Alah, ya ampun.
Seprono seprene mbok arep adol jare lho ngopo? Ih, atuh. Sing adol jare iki sapa? Lah kuwi ngopo kok apa? Kowe manut aku ben ora digoleki Kang Sentun. Heeh. Tur entuk rezeki. Tenan po? Heeh, manut aku. Oke. Kowe mati. Moh, lho. Ya tak kuoplok lho engko. Piye ta? Wong waras wiris lara ditambake gen waras kok kon modar. Kose tau. Wong kene iki omong urung tutuk mbok pedhot. Lho sing medhot sapa? Iki mau lho. Tegese mati kowe ora mati tenan. Heeh. Etok-etok. Oh, etok-etok. Heeh. Dadi mati. Heeh. Kowe sing dramaku. Ngono? Heeh. Wah, aku percaya yen actingmu ki luar biasa. Aku sing acting. Heeh. Wah, wow, Bang Titil 5 W medat perkara actingmu. Wah, gua awake celurit ora aku. Kok iso ora perkara acting kayak emosi. Oh. Kita mati toh. Aduh. Kok iso langsung mbok jegal lho. Kendang mati. Yo mapan yo kusing ngono lho. Walon-alon ngono. Oh, kok kemrungsung ngiran. Kowe iki mati apa nglaras? Lah piye? Ya umume mati ki piye kok ya? Loh. Lah sing ngerti ya sapa kok iso tegese ki mati ora terus miring ya mlumah ngono apa piye ngono kok mlumah. Heeh. Oh. Mati kok nglaras apa enek? Oh iya. Aduh, sik. Apa? Gajel ki lho. Receivere ning samping. Lah ya tak plurute minggir. Heeh. Nah. Di yang mati ki ora usah. Kowe iki jane niat ngemuli apa ora? Tak kemuli. Lah, masa kok ngemuli kaya wong poto wae? Piye toh? Kok separo badan ki piye? Ngemuli ki ya sing utuh ta. Lah iya utuh. Kok malah kaya poto 3/4. Kowe ki malah dengenge piye? Hei. Ah, wajahku. Oh iya. Wajahe ketutupan. Sik, kok sik cupet iki lho. Op. Sik to. Kuwi kok gawa jari ya cupet ngono kok. Rumahku duwowo. Nah. Dulu. Op, iki apa iki? Ora. Kowe mati kok enggak iki mbok dawake iki apa? Kowe iki dadi wong aja salah paham. Piye? Kowe ngerti to? Awake dhewe kuwi gawe clip on. Clip on. Ana receivere. Heeh. Kowe kan ya butuh sinyal. Iya. Lah yen aku ora ngalahi ngene apa ya tok sinyal kowe iki? Apa enak mati kok nganggo sinyal? Lah iki kok pedhot-pedhot. Ora, iki kok ana kok jero. Oh ngono. Ya nganggo dawa ngene kaget aku. Lah ku ya kene tok sinyal kok ya. Sa. Nangis ku piye iki? Kang. Eh. Aku arep nangis sih. Hah? Arep nangis. Loh. Lah yen kowe arep nangis yo nangis kok laporan. Aku lewane jalarane ra iso nangis. Ya kowe jeblesno tembok ngono lho. Ya iso jeblesno tembok lho. Lah jare pengen enek jalarane kin iso nangis. Ya jeblesno tembok lara ora nangis malah. Lah nek ra ngrasake lara ndang nangis. Aku ki arep nangis iki kowe ngono lho kok capek iki karepku. Ya yo aku percaya actingmu wis. Iya ya. Iya ya ya. Iso iso. Heeh. Gini. Gini. Ala kok. Kok malah minggat? Hei! Matanya! Ini gulai apa? Kok ini lho? Kok malah aku tak nangis? Kok malah minggat?
Oh, sujune aku ora ndek lara jantung. Lah ngopo? Wis ki mau nangis to? Nangis. Jangkrik. Kok malah lunga aku ki nangis. Wah, gawe tratap ae kowe iki. Aku ki tak nangis ngono lho. Yo nang nangis ki yo sing irama sing kepenak ngono lho. Ora kok jujuk-jujuk bengok banter. Lho karepku ki ben menghayati yo. Yo menghayati ki kena ning koyo antan-antan ngono lho. Ora kok terus gawe kaget. Kene yo tratapan. Lah ki upamane mayite nganu pre yo jogetan kowe iki kok yo. Angel nangisku. Ya lumrahe kowe nyawang nek wong nangis lagi keadaan susah ngono kae lho. Susah piye wong wingi dulurku jajarku kepaten tak tinggal poli kok nangis. Wong ora tau sosial kok kowe iki. Dulurku dhewe kuwi. Ya ngono ki ya prihatin kok malah tinggal lunga nangis wong prihatin ki piye ngono lho. Oh iya iya. Ngono ki diresapi. Nangis kok ora iso. Ayo. Walakang kang tidak omongan malah guyu. Wah, aku nangis kok guyu. Aku ki nangis. Nangis kok berirama. Hah? Nangis kok berirama. Lah aku bekas penyanyi dangdut tok. Kowe ki jak omongan wong tuwa. Piye to, Kang? Bukang nang endi? Aduh. Ora krungu kabar. Tanten-ten iki ora teko-teko. Ora krungu pawarta kowe. Bukang mati. Bukang mati. Mati. Kayak matine apa kunduran truk. Kok iso matine kunduran truk iki lho. Ndah. Janjian mbek Bapak menawa wis disiki. Oh, sing karep mati ki sapa to ya? Wong kae Yusuf bakale mati lek urung karep mati ya piye? Niki mati. Hai. Mati. Oh. Ya nek wis mati ya ndang dipendhem apa piye? Ragate ora enek. Hah? Ragat. Ragat. Oh. Ya golek. Masa harta gawa ning prapatan iki. Ngemrampesake kowe iki sedulure iki lho. Bokang mati iki lho. Iki. Iki bokang. Heeh. Oh. Alhamdulillah. Hei. Dulure mati kok alhamdulillah. Kudune innalillahi ora kok alhamdulillah. Lah iya innalillahi alhamdulillah. Alhamdulillah ora usah. Lah oh. Nek wis mati ora disyukuri. Awak dikapakno. Lah iya iki lho, ki ora enak ragate. Sing arep ragat sapa? Aku arep mbok ragat ora di dhuwit. Ya omahe dijol. Weh, omahe dijol sing ragat. Omahe go anake kok ya go anake karo bojone iki. Wis ngono tak ngabari kanca-kanca liya. Eh, lah iki piye iki ra mbok ora mbok anu ki. Ki tuku apa kembange apa nganu ki lho. Oh, buta kembang. Nah, aku lek kembang waru ya wis. Kok sore buntel kok piye kembang waru. Jo. Iki ya iki lho bedah bumine barang kowe ngerti dhewe to. Kembang. Nah, bedah bumi barang tuku kembang. Yo. Kowe mbok
ngekai-ngekai mobil sirkukan ada tak jak kulaan ya ga ini kan kulaan karo kue tokang lagi kaya ini masuk kue ada tegel aku nak anu gue tuku kembang oh iya iya iyo iyo apa ini korong ewe kembang apa kue ngekai jane ki ikhlas ora lido ora lah iyo ki korong ewe kembang kelas. Lah iya. Nek aku ora ikhlas kowe ora takeki dhuwit. Tegese iki kembang iki 2000 entuk apa? Entuk rong jumput tok. Lah nek ora wujud kembang. Ya tegese kembange umume sing wong mati ki piye? Kok iso 2000 kurang. Ya iya kowe sampean ki ya kulaan anu lagi dadi. Kok anu iki tak. Kikuk kikuk. Piye? Kok petang ewu malah tambahi rong ewu ya kowe iki wong sugih lho Kang wong duwe usahamu ki ya mlaku masa ngkei sedulur bukange petang ewu ki entuk apa lho petang ewu kuwi dhuwit lho ya dhuwit ngerti aku dhuwit anak emah ya wis oh berarti ra ikhlas muga-muga tak dongake engko bengi nang omahe Kang Sentun cucuk bun-bunane Kang pokoke mbancai apa piye ngelih jeneng lah sapa to jadi sedut ya kowe ngene lho ngewangi lho tambahi 2000 kae aduh iki musuh wong sigling ben nah ngono mbok iki waduh duh ya tak tak juga keciduk apa piye sak banyune ha lah iki timbane ngene kan digerujuk lho wong sugih iki biasa iya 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 oke, ngitung 2 juta wih, elok, gawanannya dite oke oke, gue tuku kembang iya pokoknya kembang kabeh lo ya iya ini tak anuse kikuk, kikuk kok rumang saku kayak film kartun dong, kok kikuk, kikuk terus ora, iki gue tuku kembang ya gitu ku anu kuwi apa? Peti ne? Peti. Oh, masa dibuntel dong gedang? Eh, malah apa yang dibuntel dong gedang? Apa yang kondi? Kaya pepes. Apa ini mayat atau pepes? Pepes mayat itu loh. Ngono wong ini ki sing ngajari ya Joleno. Ya Jo. Maestro. Sayangnya ya Jo ya. Eh, gede bedah bumi loh. Bedah bumi. Bedah bumi? Heeh. Oh. Bedah bumi ora yo, Pak. Apa ana gempa kok bedah? Oh. Maksudnya bedah bumi duduk kuwi lho gawe ruangan jugangan. Nah. Nah, nek omong karo wong pinter iki karo wong sugih kudu jelas. Alah, sugih. Kabeh iki dadi apa-apa iki sing cetok. Heeh. Ya ta? Iya. Wah, iya toh. Iki kowe kira danganu mak malah mayite ngene iki deke. Oh, ngerti aku miring kuwi. Ngopo? Disurung semut. Disurung semut renek. Bedah bumi ya kurang masuk 50 tok bedah bumi. Lah nyopen kabeh. Oh, lah ngono kadhe gari kene gari ngomong wong-wong. Iki mau apa? Jenek neh. Sing petang juta mau lho. Lah ndi? Kok mbok gowo? Oh lah lagi petuk kok. Ya wis aku tak ngabari liyane. Heeh. Oh, matur nuwun ya. Dikubur tenan lho ya. Oh beres. Kubure sak badan. Iya iya. Aja separo. Oh separo malah kaya apa ngubur kok separo. Yuk. Eh. Wah. Eh. Kepenakan apa piye kowe iki malah? Tangi yo. Wah, kowe ra ngenang-enangi lagi jajan es teler bareng kok kowe iki. Wis bugak e. Wis rampung. Lah suwi men to kowe iki. Lho, kowe jenenge ngrayu ya ngono kuwi. Lho. Alon-alon kowe ngerti to, kae yo ngetokne dhuwit rada uwel. Mong kae mung 4000 kuwi entuk apa? Wong kandhane wong kae wong medhit to kowe iki. Lah nyok entuk semene. Lho. Pira kuwi? 200. Wah, mayan. No, iki gawonen. Heeh. Gawanen no, kayak sing anu kowe. Saiki kowe genti nulung aku. Apa? Aku digoleki Anggi. Lah ngapa?
Aku kan anu wedhus kok. Kon ngopeni. Wis tau peni ning medite ra umum. Ya ora apa-apa tong delok kas besar lho, kayu lho. Kowe ra ngerti, angger manak telu. Aku lagi dikeki siji. Tamangka manake loro terus lah, aku ra entuk apa-apa no. Ayo. Lho, ngono kuwi anu brandingen. Branding apa? Dikawin sing kenceng dadi manake gen akeh. Oh, saking kekencengan nganti weduse meh semaput kok kowe iki. Kowe iki lek manak telu aku dikeki siji. Kamangka iki pirang-pirang anu manake mung loro. Lah aku ra entuk diwehi. Aku yo anyel aku dikongkon anu yo ogah aku. Ngari terus kesel. Kesel. Lah aku malah tulungono aku lek digoleki ngono lho. Kowe mati yo genti wis. Eh? Mati yo genti. Aku? Mati. Heeh. Oh iya. Ayo arep mapan piye kowe? Ngene wae. Rumah samu ning cakruk ngono wae piye? Eh, matine wong sugih ki ngene iki. Lho. Kulo sugih iki ya. Wah. Piye? Kowe mau nangismu piye? aku mau nangisku mau tak jiwiti anu wak kempolku wak. Wah, yo sakit. Yo ben nangis. Hati bane dijebleske lara kok. Ya ning maksudnya yang tidak melukai ngono lho wak. Kowe mbayangke. Mbayangke apa? Kira-kira kowe urip kuwi rekoso. Wah, rekoso wis tau tak alami kok. Iki wis brangkang wis meh ngadeg kepenak kok, mbok kon rekoso meneh sampluk engko. Maksude ngene lho, mbayangke ora terus kowe urip rekoso ki ora. Heeh. Mbayangke kowe jaman kowe rekoso kae lho. Golek mangan angel, arep ngopeni anak lek ora duwe dhuwit ya bingung ngono kae lho. Oh iya. Mbayangke. Oh iya. Di imajinasi. Oh iya. Imajinasi. Dah. Kaya kosek to. Aduh. Ya kosek alon-alon kok mbok purut kaya. Lah kuwi dadi wong ya cendhek men. Ning ngire tok malah. Ngire topo bojomu ya cendhek. Wah, mulo. Kuwi ra ngerti cendhek. Aku anggar blonjo. Kuwi ning gone pakeane bocah-bocah. Oh. Mergo golek sing pas. Sing gedhe-gedhe dibawa. Oh, anakmu bentuke kok botol kecap. Botol kecap lambemu kuwi. Kowe iki ngapa? Ora. Kowe iki nangismu wong nganggo lagu iki piye to? Nangis ku mau mbok lagokke. Lah ya ngono kuwi luwe apike dilagokke ngono kuwi kudune kowe iki jogetan karo kendangan ngono lho nyok. Oh, kowe iki kok mbok lagokke ya aku joget. Apa ya enak mayit tangisi kok malah jogetan. Nangis sing umum. Ya. Nyanyi. Aku nangis ya, nyok. Woi, ngerti wong nangis bira kok. Arep apa? Mbok kon gadok. Iya to ya. Oh, lah kowe medhit tok. Medhit piye to, Bu? Kuwi maksude nyedhit. Beda nyatek kowe kuwi. Oh, piye kowe ngerti ora sakjane ning endi? Lho, ning endi cah iki mau? Nggih. Nggih. Ah, kowe pe gak rono ra rating kok. Oh, lah kan aku ibu jaman now. Now.
Eh, bawa wis ora perlu mbok goleki. Bawa mati lho. Bawa rasa mbok goleki. Bawa mati iki lho. Bawa rasa mbok goleki, bawa mati iki lho. Lha kowe iki malah kaya film ngono. Jenenge wong kaget iki kan yo piye to, gagal sedulur rumus dhewe lek mati kan yo kaget to yo. Jenenge wong wedok ki atine. Halo. Aku seneng to. Pe. Mati. Wes kan ora baleni, wes. Wes. Omong ora gedhi meneh. Ati-ati lho, kowe engko nek kebanteren kala menjingmu metu. Ora ngono ya, Gang. Aku metune wong wayahan tok. Oh. Lho, kaya tokolan ae. Iki yo. Mati. Lho kok dikandani ra percaya. Bawa mati. Apa? Apa to? Allah. Wera tekok bawa mati kena apa ngono to nyok? Dintenteni bareng. Eh, kalau begini saya sudah menjelaskan. Lah iya maksudnya kuwi lho. Bawa mati ngopo iki mau ceritane? Iki mau ceritane iki melu tukang batu. Heeh. Dheke tandang gawe ketiban paku. Astagfirullah. Lha ketiban paku mati. Mung ketiban paku mati. Lah wong paku bumi kok. Lah rumah sammu paku triplek. Demula iki lelelecet. Heeh. Aja didemek. Ambyar. Ah, kowe iki wis wah, bentuke wis jan kaya jangan morat-marit. Iki ki aku wis enggak habis pikir iki nek visum tek pira, aku bingung. Iki lek divisum piye? Angel wis. Lah kok iso angel? Ngono ki. Piramboro iki kowe iki ngewangi bantu apa piye? Iki urung enek bedah bumine, urung enek angkutan ambulane, durung teku anu nggo badosa bareng. Eh. Kowe iki jane kuntilanak no apa piye? Ya bersedih malah medeni aku. Eh. Kowe piraboro ngewangi bantu. Aku bantu piye, Kang? Aku du piye? Aku iki. Ya, ngek-ngek ragat po piye? Iki butuh ragat. Loh, la iya no lagi engko nek urung enek kembange apa arep tak sawure. Mbok celuke kalen ngono wae to, Kang. Kelek iki kali kok ning janjian kae lho. Lah rumaksamu ki tikus ngono apa piye? Kok cilik kok celurut ngono nek. Lha iki ki go tuku kembang ya urung enek. Ya Allah. Apa arepe tak sawuri beras? Lah ya bantu piraboro ki ngei ragat po piye? Orang yang dermawan. Halo. Sebagai seorang yang kaya raya. Tak bantu tenang. Ini ngene iki. Bantune ngene iki. Lah ya ikhlasmu to kok dadak takon. Ikhlase ya. Ya ya. Wah, dere ikhlas kuwi bakal berkah. Barokah. Yes. Iki uang terasa acar ya iki. Wah, nganggo dilit barang kelo ngopo? Aduh, aduh, gigi.
ya ikhlas. Iya, dang lo. Dadi longken lo kene hae. Iki kok iso. Eh, nyok slek kesuwen nyok. Nyok, iki kanggo kembange aku wong. Eh, lah sing go bedah bumine rong etuk kok. Bedah bumi ya urung. Heeh. Astagfirullah. Opo arep tak centelke cendhela kowe iki kok ya. Asli ora. Asli. Eh. Apa meneh? Lah iki engko sing go buntel marine. Iki dibuntel mari barang. Ya iya. Eh? Tepuk taleni ngono kae lho. Lho, lah agitmu ki apa iki wayang kulit ngono apa piye? Ora. Wong mayit tok kae debok kowe iki ya. Kruki. Eh. Eh. Lah go bayar modine go ngujubke doa. Astaga, modin genti. Ya ya ya. Modin ngujubke donga kok. Mati nek nagatmu. Eh. Ngapur rek. Oh, wong mati sih buk loro-loro dosa kowe. Ampun lho, ampun lho, wong kebengi aja marani aku lho, wong. Yo nek anu dipiloro engko paranono cupen udele anggi, wong. Aja iki wae, aja mencok udeleku. Wah, wong ora. Ora-ora karo tanggo. Alah, ora-ora karemu ora karemu ndang minggat to kono. Oh. Wah, ugur ngeki ngene nyong ngono lho. Ngono. Ya cak omong ae. Wah jane ikhlas pula ya keluarga karepe neraka karepe wah rencana dhewe planninge arep ning neraka kok iso wah kare wah bawa wah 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 lah kowe dhewe merenges ngono malah kaya cakil wah wah, wah. Mati ya wah bawa, aduh, wah, kaika, Wiki kok malah turu angker lho. Aku mau wis, anu, wis mati balik aku. Lah ngapa? Eh, lah ngapa? Kon balik kok, utangnya jukeh ngono. utangmu jukeh balik. Nanti utang ukeh. Oh, balik. Ya gitu, tak lebar, kawanan. Mau sih gue aku, gue sih gue kue. Oke, yung yes. Ini kan pena. Kono gue ragu lagi. Awet dewi untuk koyo. Iya. Ini radika naik ke dowu. Angel. Wedangan bareng. Oh oh. Gue mangan sego anu. Sego bakar sambel teri. Sore puru. Sing mati ki buka. Boten, sing mati niku bawa wong kula ober mirsani ten rikule. Buka. He bawa. Ngeyel, wong kula wae dijaluki dhuwit nggo kembang karo semacam kabeh kuwi kok. Kandhane sing mati ki bogang kok. Alah, dikandhani kok ngeyel ngono lho. Bawa yo, Mas. Alah, bawa. Bogang. Bawa. Bogang. Ngeyel bawa yo. Bogang. Alah, bawa nek wae ditiliki wae. Nek ra percaya. Ngeyel sing mati ki bogang. Mau ki bawa. Bogang ya. Ah ngeyel. Sing mati ki bawa mah. Eh, ya bawa. Nek bawa, ya bawa apa ta? Sing mati sapa? Bogang. Bawa nek bogang papa. Oh alah mah, mah kowe iki nek dikandani kok ngeyel. Eh alah, papa. Kandani. Loh, to kandani to. Bawa iki. Bogang. Bawa no kok. Andari bukang kok. Loh bukang. Lah tok bukang. Lah iya. Mau bawa. Oh, sing ngayal ki kowe kok. Kandhani mau ki bawa kok ngeyel gak percaya. Kudune sing ngeyel ki wong cendhek kok wong dhuwur ngeyel. Lek wong dhuwur ketok ngeyel. Iki bawa ya. Go bawa. Loh bukang. Lah kok sing rae loro. Kene delokan gak percaya. Piye, Pak? Nah, bawa ta? Rengas kok bawa ngeyel cilik. Wong mati nek kaya kirek. Lah kok iso kaya kirek to, Pak? Aduh bokong. Oh iya.
Pantesan sirahe loro, ek. Oh. Wah, sik pa didil isik. Yo, bukan. Lah, bala. Piye ki ngene ki? Iso loro-loro ngene. Oh, ki gandeng ngene wae, Mas. Piye, Pak? Rodok rene, Pak. Gandeng ki matine ki gathok. Heeh. Tak goleke graji, oh, di graji. Tak gondelane, Pak. Heeh. Nyok, goleke graji lho, Nyok. Nyok, goleke graji lho, Nyok. Nyok, goleke graji, Nyok. Piye, Pak? Apa? Goleke graji. Wis, meneng ae. Sak tatae. Iki mau lho. Aku mau sing ini bokang, dhek bawa mati. Heeh. Lah kuwi jek urip. Lho, mau mati iki urip neh kok. Kowe wis ngomongi sing jare sing mati bokang. Yes. Lah ki bokang iki cek hidup. Ora ditampa malaikat. Oh. Aku mulih. Tak kandhani, Pak. Aku mulih. Dosane akeh. Kok akeh piye? Lah ketemu malaikat. Lah iya wong mergo utange jek akeh wong loro. Kon bali, ayo mulih. Bali ning donya. Nek dhewe iki dikibuli, muntrat. Lho. Ki buli piye? Ora, malah kok kirek buli. Buli. Herli. Kuwi diade iki buli, Pak. Aja gelem. Jenengan sebagai lelaki kudune ora trimo. Aku ya arep ora trimo. Lah. Kliru, Pak. Lah, Pak. Nuwun kene. Malah kere modele kaya tikul. Eh, yo seneni, Pak. Kowe kuwi. Lho, aku iki ketoke cilik ning gedhi iki. Rai do bobo. Eh. Ngopo? Tegese ngamenipu. Loh, ngamenipu. Yen aku menipu kuwi sing tak tipu apa? Buktine aku nipu kuwi apa? Kowe menipu karo mamahku. Loh, kok iso? Lah jarene sing mati bawa wong bawa ijek meger-meger. Lah kuwi rak jarene apa aku ngomong ngapusi? Apa aku ngomong nipu? Iya. Ho-o. Wong ora menipu. Lah, mau ngomongnya. Lah ngomongnya nak mati. Lah kuwi rak ngomongku mati. Lah kuwi ngerti iki mati apa ora? Ora. Lah ya wis. Heeh. Lah kok ana sing sapa? Lah embo. Lah kuwi kok ngono ngomong mati terus. Wis ning ngene lho, ngene, ngene sak kandhane. Ngene. Sikil kok mbok idak yo, Kang. Luar biantere ngono lho. Ya lara kok ya. Ora ngerti. Apa? Iki dhisik jaman metenge mboke. Heeh. Nyidame apa? Cleret gombel. Papa iki lho karo mamah ngono. Suarane cleret gombel ngene iki ta? Tuwer. Tuwer. Dadi kaya nek omah iki gak palum. Heeh. Nek hujan kaya perang. Wong. Oh, iya iya iya. Papa iki karo mamah ngono kuwi. Eh. Mamah sapa? Lah aku apa? Awak jenengmu ku Sukimah. Mamah. Eh, iki wis rasa dirobok. Ya. Yen kowe kuwi upamane duwe kebutuhan ya ngomong sing teko. Nah, ngono. Wong ki apa-apa kuwi tembunge. Upamane ya. Kang, aku neng kerepotan nggo bayar sekolah, aku njaluk tulung bayar ono sik. Ya sesuk bayar ono nek no. Hah? Anakku. Kliru ngomong. Nang dite gorene. Lho, mau titip jarene. Nang ini. Wong kuwi aja kulino nggoro. Ya. Aja kulino nggorohi marang awake dhewe. Ya, yen duwe kebutuhan apa-apa, gandeng duwe sedulur akeh, kanca akeh kuwi, ya ngomong. Ya kuwi ngono kuwi bener. Ana sok kala mangsane aku ngomong kowe kadang ya mbok paido lho, kowe ora percaya lho. Lah kuwi mergo kowe kegawa medhit tok. Lho, kowe lek ora ngerti. Lah mergo aku karo bawa ngene iki ra ya gur ngakali sampean to. Karo kae. Lah mergo aku iso sugih, aku rak berusaha, aku duwe usaha. Ya ngerti. Usaha jamu. Heeh. Ya to? Tolak melarat sida sugih. Hmm. Tolak jamune ya. Lho, apa wong kuwi cencemane godhong medhit? Nah. Karo aya cethil kuwi mah. Ya wis iki rasa dirembuk ya iki mah. Nen, apa-apa kuwi dirembuk sing bener, sing becik. Nyo tak balekke. Iku nyo anakane iki. Iki ora ketut mau. Ya. Nah, ngono lho. Dadi kek ora perkara nggon duit, ora perkara nggon cethil, apa sebabe yen kowe sambat aku mesti ora menehi jalaran apa?
jalaran mesti beda tanjane. Nah. Oh, larung yo ora dikeki.